Luar biasa. Kebuane isih antep ayah. Nggih no. Nadyan to ya wis yuswane wis akeh. Sing Nggih. paringi bagas waras jiwa ragane. Amin. Ah. Mbak Mimin, Injil. Apri, Nggih. Lala Atila ya. Nggih. Coba, yo Lala Atila. Ya nak. Coba ngaturaken deh. Dipur Pormarke Laledan Sungkur Manunggal. Yuk, pakai musik yuk biar hebat sang seni Ratu Mayang Indonesia. Yo. Hai, bersama Lala Adila, Sanggar Seni Ratu Mayang. Hei, mana nih? Lalil, lalil. Selamat malam, Dik Lala. Selamat malam Om. Om, maksudmu apa kok Om ki? Oh. Betul. Jos. Iya. Ono sing wangi aku. Lah nek aku Om kono apa? Pak De. Terep to. Ya ora apa-apa wis 48 ya. Pira Lek? 48. Kok suwek men bulake kowe iki? Tuwek. Oh iya, kok tuwek. Suwek. Dik Sehat, Lala Nak. ngaturke napa niki? Garap Banyu Mangen Banyu. Ya, coba. Banyu Loro Mangen. sesigar. Loro sesigar. Iya no. Kok kaya aku ya. Ya, coba. Sekelaten yang dari Mbak Mimin, Mbak Apri, Lala. Lala Atila. Wah, wis jan. Nek kula niku rak monggo timun pungkuk jaga imbuh ta kaya kula niku. Anu, Kula niku Lek, Piye? disusul anak didikmu. Sapa? Joko, Jeki. Anu, Jeki. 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 Sehat-sehat ya Le, cah bagus Joko. Pak Le, piye ta, Nduk? Nduk, ah, ya Rambutnya wis disemoting barang kok ya le iki lho. Dhisik ya latihan nyanyi bareng-bareng. Sing penting sukses jadi dirimu sendiri. Tegar iso ngece, tegar. iso membanggakan Bangsane keluarga apa? dengan karya ngono ae. Ya nak, ya nak. Yo, Loro sesigar, tados. Waktu kemjen mawar mekar yarengi hati kang wis sambyar cinta suci hang sing kapyalas koyo ati loro sesigar sapa wonge sing kandru-kandru loro siji rasane sewu goyang alit ring triji kiwa kembyang mareti wong liya Ratu Mayang Indonesia.
sesigar alan tut riko ngoro api janjine riko nyulayani ruwa ketika say arep kenalan wis kadung ati loro sesigar sapa wonge sing gantru-gantru loro siji krasane sewu kayang alit ring triji kiwa sembyang mareti kong liya loro sesigar halan aku riko moro ati janjine riko nyulayani ruwa ketiki sing arep kenalan wis kadung ati loro sesigar Samboyo sapa wonge sing gantru-gantru loro siji kasane sewu kuyang alit ring triji kiwa gembyang mareti kong liya sesigar sampun. Lala iki mau, Nduk. Sampun. Iya. Nggih, terima kasih Dek Lala. Nduk Lala. Ayo tali ala ganyemi ya kowe iki. Kowe ora ngerti. Nek tambah umure kon mangan akeh ra iso sithik-sithik ning ngajek. Oh. Kon Iya, langsung akeh ra iso. Lho saya wengi penontonnya saya kathah. Saya merapat. Mbok aura kecantikku sing positif iki pancen mbok nggawa daya pangaribawa. Telek. Wonten mriki wonten pamundutan mboten? Tidak ada Nduk. Coba Dereng. apa ya? Anu ngaturke anu ya sendiri ya. Nggih, Tidak ada derek. permintaan. Nggih. Aku manut ya, monggo. Ingang kapiji genduk sinten? Anggun. Anggun ayo stand up please. Heeh. Coba Anggun. Di Anggun saking Tulungagung. Tulungagung. Heeh. Piyambak napa dikancani? Monggo Kak Sinten. Kenapa? Oh, Dewe apa njaluk kanca? apa lagunya, Pak? Ninggal katresnan. Oh, Ninggal. Dewe wae ya. Nggih, Iya. boleh. Lho, lagu ki ninggal katresnan kok ninggal layang gaden ae. Sapa kuwi? Aku. Gue butuh men kecukup. Mangga? Ya, ninggal katresnan. katresnan. Ya coba, ya. Garap sendiri, Tulungagungan. Yuk, dados. Yo! Jos!
Sampun. Terima kasih.